ya udah yendo bani sokoman Apil kubri ing dalam kubur Bada angkodahu ing dalam sawise yendo nyelametake ing man sama Gusti Allah minhu saking kubur kama yakrohu kaya oleh sengit ing man apa ayul yendo dan buang sokoman binari ing dalam neraka salasun utawi perkara telu man utawi sapane wong iku kuna ana pihi ing dalem man awahu mongko ngusahake ing man sapa Gusti Allah pikana ing dalem pikana ing dalem tutupe Gusti Allah wa nasyara lan gelar alaihi ing atase man rahmatahu ing rahmate Gusti Allah wa adkhalahu lan manjingake ing man jannatahu ing wa